Namanya siapa Mas Kedap? Kulo sepile. Sepil son nggih niki lho tasik mlampah ngantosi. Kalau sersingan bawa tikar sendiri ya Pak nggih. Tumbas nggih wonten tumbas. Pekalongan hadir Mas nggih, suwun Pekalongan. Jawah mboten Mas Markas. Alhamdulillah mboten Jawah. Sony apa kita tulisannya? Oh, Sony Ultima. Ultima pakai 8 sub loh. Mas tong cari info grup ST Market. Info grup. Oh, duka nggih. Ya Allah, mugi bahagia nggih. Alhamdulillah acara nang Mas pengawasan rutinan malam Selasa. Kalau mau nginap tidur pesantren apa boleh? Boleh Mas, boleh. Niku cek sound sambil. Mengke bar maghrib. Sing bijanter Mas, bijanter tengah jeng Mas. Kulon lebih tengah jeng. Abut. Kok cah loro kan? Loro. Buduk, buduk yang jeruk, buduk. Jeruk, durangnya. Apa nih? Yang jeruk gak ada, bar maghribnya gak ada. Oh, lagi mau cangkruk nih, cangkruk malan. Bar maghrib gak ada, bro. Iya, wajin Roman Sony buatan rolas sub, tau. Rolas nih, gue. Gih, rolas. Ultima pakai rolas. Lek, sing biji wau 6 gitu ya. 6 sub, sebelah 6 sub, sebelahnya 6 sub. Sampai Satyan Mas Boten kula jamaah Mas Boten Satyan Masya Allah mugi berkah setari kagum sah masih dan sedang pun nggih suwun kita kok sahdu sersen nggih sahdu teng sersengan timbang teng sergavalu mboten iso ubah sergavalu ST Banyuwangi Selatan hadir nggih suwun Banyuwangi aku tak budal jam 8 wae iki sik bakul nasker tuh nggih bakul nasker hadir acara apa Mas pengawasan iki acara apa Mas pengawasan rutinan sabuli taubah Ustadz sinten Mas. Aduh Gus Ikdam. Kae lho bakul segondi to le. Ndi bakul segondi. Se nyisar ke volume kebek Mas. Nggih, sampun. Tapi dereng tutup sing wingkinge ta sik. Ning dalan kono mang lho. Leh, ndi? Kae to usuk. Dilungkas lek rene, nek tenono. Buse kapan lek ning umroh? Bulan 11. Apa tau wit mau ngulai bakul sego terus kekasih bakul sego niku mbak jamaah los niku kangen jawane ora melok rutinan ping piro cahwi maksudnya bakul ini maksudnya mas melaku neng ngarep coba sampun mau malam Selasa siap romantu nggih mas sampean saking daerah ngendi Blitar Timur anu Malang Selatan apa Blitar Timur nggih Kali Pare yuk. Ayo di mana iki Kak? Di Srengat Karanggayam. Wonten artisnya ta Mas? Duka lek niku. Artisnya moro-moro teko-teko dhewe lho marane. Surabaya hadir Supriyadi nggih suwun. Katone wayem ngaos isor singon sambil ngopi nggih. Niki to, ngeten iki. Duh, waduh, suwante. Gimana kalau udah musim hujan, kasihan warga dan bisa cuma kebagian ini. Ini aku yang bingungnya. Ini aku, ini mangke gusnya teng gavalum ini. Yang kebiok. Mas, pil gerbang perempuan apa sik saged? Penuh, mbak. Jamaah. Setri pun penuh, dalane pun penuh. Masya Allah, ini. Mula sepil nih. Jamaah setria pun penuh waktu dalan. Kau malam Jumat di satu koma lagi terlambat atau fisik sakit. G. Jayapura hadir. Topeh G. Suan Jayapura. Jayapura. Kucing dam dengaos mumpun di kali singon. Teng dalam G. KDM hadir G. Ini kurutiran teng penting Mas. Markas Srengat Sabili Taubah. Kucing dam Jateng hadir G. Suan Jawa Tengah. Mas sepil Kulon Singon. Kulon Singon kosong lah siang. Sepi. Sony Ultima Mas. Nggih, Ultima bawa 12 sub Sor Singon tapi Mas Magrib riyen nggih
dereng adzan iki tasik kira kedap malih off niki nggih. Salat magrib riyin, Banyuwangi hadir Mas nggih, sun Banyuwangi. Mas tolong sipil sing ning bakan kuwi Mas. Bakan oh nggih. Bakan mung penuh e. Monggo sampean ngajeni istiqomah. Monggo bidatung sampun nggih. Saifuddin sinten iki nggih? Saking sampean. Kula nggih. Niki mawon sampean. Ya Allah semoga gak turun hujan. Amin. Monggo mboten Jawa nggih. Pesan yang saya ngarep kira-kira datang jam pinten. Buka gerbang jam 4.4. Jadi pokok jam 4 kudu-kudu kok kene. Cuma no bojoku belum dijak sowan Mas nggih. Kula nggih. Pengen sowan mboten saged tak mboten mriki ya. Aku malah randu bojo Mas. Pengen mriku nggih, pengen mriki. So wecuk mriki yo. Tuwenang. Tulungagung Dik, hadir nggih. Di mana itu Mas? Promosi to Mas? Nggih Mas. Ya setengah promosi nek enek sing nyantol ora enek ya ora apa-apa kene ngaji yo. Sampeyan ngerti Mas? Halah singkil, singkil. Itu le samben. Garum hadir dulu. Nggih garum nggih. Suwun garum. Kula saking resik salam kenal nggih, suwun resik. Mugi angsal barokah Gusti nggih, suwun. Amin. Bar iki tak ganti HP sing rodok mending cah. Wah, mosok lab kamerane koyo ngene iki. Ndak nyuweni. Teng pundi Mas? Teng srengat karang ayam. Galek hadir nggih suwun galek. Wih, gurih kosong. Bakul sego ndi ta bakul sego pe. Ini bakul sego mbah-mbah ge. Musik lokan lokasi mana? Dadapan gumul hadir nggih suwun dadapan. Berarti daerah kidul kuno nggih. Singkil-singkil, genah singkil ora Mas? Nggih. Tak golek bakul sego sik ya. Budal bar magrib iso nek sore singan tak iki Mas. Saged. Wih, tak sik longgar niki to. Terus singan tak sik. Wih, jumbar. Pas terus sik Gus Ik badhe teng ngawi nggih. Duka lek niku. Ya ya ro aku. Wih, piye iki? Hujan hadir Mas nggih, suwun hujan. Kula ndawung gudamar Mas. Lho, ndawung. Iya tonggo iki ndawung. Aladin. Cah lo sik tenan tak sepil ni bakul sego. Kula ndawung. Bekasi hadir nggih, suwun Bekasi. Sing ngene punya siapa, Mas? Duko. Senes gadah. Kulo sing ngene. Sipil jamaah, Mas. Lah iki kuwi jamaah. Oh, wenu. Tapi mboten geger, Mas, ya bener. Jamaah nek nakal-nakal cemplung iki ae. Dimori iki ae. Ini kita jamaah dari ini. Ini jamaah. Sopo bola UDW Mas. Orang nek bola cah-cah. Sekolah Korea kabeh. Sekolah Korea. Aku dhewe los sepil sampean Mas. Beh. Aku kon nyepil. Kok moro keluar kabeh sing delok. Ini iki kule. Isin aku. Sepil kudung ireng Mas. Kudung ireng ini iki kudung ireng. Iki kudung ireng. Dilap kamera belakangnya tambah bening. Ketok e ngono sik tak lap ya. Enten ono jog keluar. HP-ne bosok iki, Bro. Bar kita ganti.
Bikinannya pusat ya bos. Beh, pusat, petit. Matur suun, hi. Suun, sami-sami. Niku kali mbiyo Gus iki napa tepi lah niki griyane. Ya teng dalam tembok niki griyane. Wong-wong iki kok ndelok tembok iki lho Pak. Nggih. Ndelok tembok wong-wong. Share mriku. Waruh, mesti langsung kudu ndak jam pinten. Lah griyane pundi jenengan? Tambah burem. Lah, mosok? Lah mbuh mumet aku. Besok tak tuku HP-ne. Ndak burem.